Faslun wa yustahabbu tasmiyatul mahri fil nikah. Wa yustahabbu lan disunnahake tasmiyatul mahri apa ngarani mas kawin, ngarani mahar. Fi aqdin nikahi ing dalem akad nikah. Walau fi nikahi abdis sayyidi halis senajan iku ing dalem uliye ngawinake budake sayyid amma tahu ing budak wadone sayyid. Wayakfi lan cukup tasmiyatu ayyi sayin apa nyebut ndine suwiji-wiji kana kang ana apa ayu sayin. Walakin yusannu lan tetapi disunnahake adamun naqsi apa ora kurang mahare mau ora kurang an asarati darohima saking 10 dirham. Wa adamu ziyadati lan ora luweh ala khamsi mi'ati dirhamin ing atase 500 dirham khalisotan kelawan murni. Wa as'ara lan wis merohake kauluhu apa wa as'ara lan wis merohake secara isyarat kaulu apa pengendikane musannif yustahabbu dianjurake apa tasmiyatul mahar. Kata yustahabbu niku sama dengan mengisyaratkan bijawazi ikhla'in nikahi kelawan wenangi kosonge pernikahan anil mahri saking mahar. Wa walan utawi qauluhu yustahabbu iku kadalika kaya mengkono bijawazi ikhla'in nikahi anil mahri. Mula fa'il lam yusamma mengko lamun banjur ora disebut fi aqdi nikahi ing dalem akad perkawinan apa mahrun apa mahar soha mongko sah opal aktu akad nikah. Wahada lan utawi ikilah soha al aktu atau sohihul akad nikah bila mahrin iku makna tafwidi iku maknane diserahake adat, diserahake umume. Mula wayasduru lan metu apa mengkono akad nikah tarotan ing dalem suwiji ambalan. Walayasduru lan metu apa mengkono utawa ngene wayasduru lan metu apa mengkono akad nikah yang bila mahrin tarotan dalam siji ambalan minazaujati saking istri al-balighati kang dewasa ar-rasyidati kang pinter kakau liya kaucapane zaujatil balighah liwaliha maring waline zaujatil balighah muline ngene zawijni bila mahrin ngrabekno sapa panjenengan ingsun bila mahrin kelawan tanpa mahar au ala an la mahra utawa ing atase yen to tanpa mahar iku maujud li ketingsun. Pas ujawi jua mongko banjur ngrabekake hak ing mengkono mauliyatahu sapa alwali wali. Wayan filan meniadakan sapa wali al-mahra ing mahar au yaskutu atawa meneng sapa wali anu saking mahar. Wa kadalan kaya mengkono sahha al-aqdu law qala lamun ngucap
sayyidul amati sapa bendarane budak wadon disahsin maring wong lanang. Zawwajtuka amati ngrabekno sapa ingsun ing sira amati ing budak wadon ingsun. Wa nafalan meniadakan sapa sayyidul amat al mahra ing mahar au sakata atawa meneng sapa sayyidul amat. Ngene penjelasannya. Akad nikah itu rukunnya ada 5. 1 wali, 2 calon suami, ngono modele speaker iki nganggo gaya. Siji napa wau? Wali niki waliul mar'ah, waline tiyang istri lah istri. 2 calon suami, 3 calon istri. Oke. Terus yang keempat niku 2 orang saksi laki-laki. Yang kelima akad. Di kapan Pak Limo niki pun terpenuhi, akad nikah niku sah. Mboten enten mahar to? Mboten. Mahar itu mboten rukunnya nikah. Mahar itu haknya istri. Kalau calon istri menuntut haknya, suami wajib memberikannya. Karena itu hak. Hak itu kan boleh diminta, boleh tidak diminta kan. Mula ora dadi syarat rukune nikah. Ngoten nggih. Sehingga umpamane di dalam prosesi akad pernikahan itu kok tidak disebutkan mahar, itu akad nikahnya sah. Jadi umpamane waline muni ngene. Angkah tuka wa zawwajtuka mahtubataka binti mauliyati halan. Ora nyebut mahar. Terus jenengan jawab qabil tu nikah wa tazwijat halan sah. Lah terus mangke nek empun sah ngeten iki dadak terus kumpul, tegese kumpul niki honeymoon gitu, wong nganten gitu. Nganten terus honeymoon. Nek empun honeymoon sudah terjadi kumpul suami istri. Ya. Lalu istrinya sejak dikumpuli ini, maka sejak saat dikumpuli istrinya punya hak mahar. Punya hak napa? Mahar. Bila dalam akad itu disebutkan besar kecilnya mahar, maka mahar yang disebutkan itu wajib diberikan karena sudah dikumpuli. Oke. Kalau dalam akad wau tidak disebutkan maharnya, maka si istri berhak menerima mahar menurut lumrahe. Lumrahe ukuran wong wedok niku wau. Tiang istri niku pantese mahar kan benten-benten. Ngukur lumrahe niku didelok keluargane. Pertama, nah anjen keluargane elit nggih rodok larang gitu. Nah, keluargane wong terpandang misalnya. Nggih mahare nggih terpandang. Mosok wong terpandang kok mahare 20.000 ya saru le ndak semono ae. Gitu. Zaman saiki soalnya gitu. Paling boten nggih. Ya 2.300.000 kan tahun 2023 gitu. Nah, jadi 2.300.000 misalnya ngoten. Jadi mahar itu lah nek keluargane ndak jelas piye mengikuti tradisi daerahnya. Umume wong kono mahare sak pira. Maka besar kecilnya mahar mengikuti lumrahe bila tidak disebutkan dalam akad.
Bila disebutkan dalam akad, maka haknya istri sesudah dikumpuli tadi adalah diserahkan mahar. Jelas ya sampai di sini. Nah, jadi mahar tidak menjadi syarat rukunnya akad nikah. Jadi dalam akad nikah bila tidak disebutkan mahar, nikahnya tetap sah. Sehingga nanti umpamane urung sampai dikumpuli, nah kok cerai? Urung sampai dikumpuli, kok cerai? Maka tidak wajib memberikan mahar, meskipun sudah disebutkan dalam akad, karena tidak jadi, nikahnya nggak jadi. Kan onten ngoten niku. Urung sampai dikumpuli, baru malam pertama tukaran berat terus pegatan. Utawa ora usah tukaran tapi ya wis njaluk pegatan ku ono tanpa tukaran. Pokoke begitu mlebu kamar wong loro terus sing lanang megilan ngono piye. Ngerti megilan nggih. Wedi. Bareng dibukakno, wedi deh. Terus njaluk pegatan. Itu kadang-kadang ya ono. Utawa sing wedok wedi. Nyawang kok ngene medeni wong. Akhirnya terus njaluk pegatan. Seandainya begitu maka tidak wajib memberikan mahar. Ada yang mengatakan qaul yang muktamad itu tetap wajib diberikan maharnya karena sudah akad, tapi hanya separuh. Nah, ini qaul yang lebih kuat. Yang pertama itu lemah. Tetap wajib membayarkan mahar tapi hanya separuh karena tidak sampai dikumpuli. Nek sampai dikumpuli berarti penuh. Jelas ya? Nah, itulah yang dimaksud makna tafwid. Jadi bila tidak disebutkan akad dalam akadnya mahar tadi, maka maharnya diserahkan kepantasannya, pantese pinten. Wa idza sahha lan nalikane wis sah apa atafidu apa nyerahake mahar, wajaba mongko wajib al-mahru apa mahar. Tafwid itu yo sing istrine yo wis siap diajak berumah tangga, yo dijak siap dijak honeymoon-an sak piturute, ya maka suami wajib memberi mahar karena itu haknya istri. Sebagaimana istri punya hak untuk dinafkahi. Istri hanya tidak punya hak untuk menerima mahar jika tidak mau dikumpuli. Jadi umpamanya istri terus kadang-kadang dijodohno wong tuwa niku kan kawitan niku kan isih urung gelem gitu. Oh, isih apa meneh katele jodohno iku ora tepat. Kaceke umure waduh utawa rupane ya beda. Hitam putih misalnya. Sing cewek iku putih, sing lanang hitam atau njur warna-warni ngono gitu. Kadang-kadang itu kan dadekno napa hubungane niku dereng saged langsung clear ngoten. Wong pancen wong omah-omah niku gampang-gampang susah nyocok mati niku mboten gampang. Milane kula jenengan sebagai orang tua apa meneh tiyang jaler niku nek mantokno anak niku nggih ngati-ati nggih. Ibarate tiyang lari estri niku ketika kita jodohkan dengan pria calon mantu niku ibaratnya kita adalah menyerahkan nasib anak kita. Mula sembrono menyerahkan calon mantu yang betul-betul tidak amanah itu jangan.
Jadi cari calon mantu sing betul-betul amanah. Pikirkan masa depan anak cucu panjenengan. Anaknya ya dipikirno, ya sepisan-pisan jenengan iku wong duwe anak wayu nanti golekno mantu bojo lanang elek. Ya senajana dawuh Kanjeng Nabi ku ya ana, misale Kanjeng Nabi dawuh apa wong golek mantu niku sing sae niku 4 kriteriane. Tapi nomor 1 agama. Prioritaskan agama. Agamane sing sae, tegese akhlake sae. Masih rupane welek ireng wis gak rupa lah gampangane. Iku kan nek terpaksa. Dadi dawuhe Kanjeng Nabi ngoten niku nek terpaksa. Mula tetep nek kondisine normal, hak-hak umume wong niku lak seneng barang apik lho, Pak. Nah, mulane kula jenengan nek golekno mantu kanggo anak iku yo golek sing apik, ngoten lho. Jenengan apa yo gelem digolek kei bojo wedok nang welek nang gruwung ngono gelem. Ora gelem to. Mulane engko nek jenengan jodohno karo anak iku mergo ana wong iku sing penting sugih, ngono ku ana. Ning nggonku akeh ngono iku. Ha ning kene yo ora beda, yo padha akeh. Umum tau ngoten niku to. Pancen kadang-kadang iku rupa elek cek ndak nek sugih iku njur ketutupan. Pancen yo ngono. Kadang nek ayu nek melarat iku njur malah elek ngono. Nggih to? Wah aku di tangga iku ayu. Dadi pek bojo wong melarat. Iku suwe-suwe malah elek ngono rupane. Bleger kabeh mlaku mekekeh-mekekeh kaya wis ra genah kabeh. Lah piye wong bendina dijak adol, dijak kulaan bensin, mbegagah ning dhuwur sepeda ngono kok padhe ana rengkeke. Dadi dhuwur sepeda dikai rengkek terus mbegagah ning dhuwure rengkek. Agak yo tambah ombo. Suwe-suwe iki to. Ono. Lane nek golek mantu sing ngati-ati dipikirno tenan bukan jimu atimu lho kuwatir aku. Kuwatir. Anak 13 ya anggere golek mantu 13 iku ya sak penggawean dhewe ngawur ae. Muga-muga yang ngatasi yang ke-13 ya. Nggih. Tak dongakno jenengan nek oleh mantu sing apik-apik, saleh salehah pokoke. Iku sing paling penting niku. Soale bareng-bareng rombongane Kanjeng Nabi nggih. Rombongane Kanjeng Nabi ku apik kabeh ra ono sing elek. Ono elek sitok iku wis saru le. Wa idza sahada di nomor 1 ketika tafwid itu sah tegese memang si perempuan itu sudah pasrah diri kepada suaminya, maka sejak saat itu seorang suami wajib memberi mahar dan nafkahnya. Wajaba mongko wajib al-mahru apa mahar fihi ing dalem nikah bisalah sati asya kelan telung perkawis. Jadi ketika sudah menjadi suami istri dan saling menerima, maka wajib mahar diberikan kelawan telung perkawis. Setunggal an yufridahu az-zawju ala nafsihi. Karena tadi tidak disebutkan dalam akad, mari boten disebutno. Yang harus dilakukan suami bagaimana? Nomor 1 an yufridahu iku yen to memperkirakan ing mahar azauju sapa suami ala nafsi ngatasé awak dhewe ne utawa pribadine suami. Wa tardo lan ridho azaujatu sapa istrine bima kelawan nominal faradhu kang wis nentokake sapa zauj ing mahar. Jika terjadi dalam akad nikah tadi tidak disebut jumlah kecilnya, besar kecilnya mahar, dan suami istri sudah sepakat menikah, sudah selesai pernikahannya, maka langkah pertama suami harus menentukan besar kecilnya mahar yang akan diberikan pada
istrinya. Kira-kira pantese piro. Si istri juga menerima. Pantes iku maksude ya pantes kanggo sing lanang maringi sakmono, sing estri nggih pantes. Pantes Kaji Muat ngai mahar bojone 100 juta pantes wong sugih. Nggih to? Ya pantes wong mampu. Lho iki kok ana cebong. Ya sing dinikah ya pantes wong dikei. Tiange niku cantik dan terhormat. Kan pantes diparingi mahar 100. Nek sing estrine ku welek, tuwek, gemburis, bongkrek pisan, bokei mahar 100 juta ya saru lek Ji. Ora pantes jajak. Ngono wae mahar 100. Tekor aku. Gitu. Jadi mahar itu kepantasan dua pihak. Sing lanang yo mampu itu sesuai kadar kemampuan. Mampuku panjen mau 2 juta. Ini pun pantes 2 juta. Sing istri yo wis menerima. Memang mahar itu ya diukur dari keduanya. Tidak boleh seorang istri kemudian memaksa suaminya memberi mahar di atas kemampuannya, tidak boleh. Tidak boleh melebihi kemampuan. Harus sebatas kemampuan. Dan pantas. Au yifridau atau menentukan ing mahar sopal hakimu hakim atau pak hakim yang menentukan besar kecilnya. Oh pantese kae kei mahar 2 juta, 1 juta, 10 juta. Oh pantese mahar iki ya XL7 lah. XL7 lah. Sing warnane kaya ngono kuwi. Oh, pantese gitu. Oh, usahane bar nampa dhuwit kok gone mur geneng gitu. Misale ngono. Ala zauji ngatasi suami wa yakunu lan ana al mafrudu alaihi apa mahar kang ditentokake ana iku mahrul misli mahar misil. Kalau hakim yang menentukan, hakim yo hakim agama maksudnya, pengadilan agama. Kalau mahar tidak ditentukan dan suami istri terjadi perkhilafan untuk menentukan besar kecilnya mahar, maka sebaiknya ditentukan oleh hakim biar tidak terjadi perselisihan. Nah, hakim dalam menentukan itu patokannya menggunakan mahar misil. Kira-kira mahar misil itu lumrahe piro? Pantese cawe tok kuwi mbek kairae, kampunge piye? Wa yustaratu lan disyaratno ilmul qadhi apa ngertine Pak Qadhi bi qadri kelawan ukurane mahar. Nah, qadhi atau hakim juga harus mengerti ukuran mahar di daerah situ berapa. Karena masing-masing beda. Di kalangan kiai itu mahar itu mahal. Nah, idealnya tiang jaler niku kalau memberi mahar kepada istrinya, idealnya secara syariat, secara fikih itu sing pantes. Karena itu bentuk penghargaan terhadap seorang perempuan, calon istri dan calon ibunya anak-anak. Di samping juga penghargaan terhadap dirinya sendiri. Orang yang memberi mahar dengan niat menghormati istrinya, berarti dia adalah orang yang terhormat. Kalau ada laki-laki yang meremehkan pemberian mahar terhadap istrinya, berarti dia orang yang remeh. Jadi kita ini kan sudah para suami nih, gitu. Kalau sehari-hari kita biasa meremehkan istri-istri kita, berarti kita itu orang yang remeh. Kita orang yang terhina. Kalau kita ingin mulia, muliakan istri kita.
Kalau kita terbiasa membentak-bentak, tidak menghargai, tidak menghormati, kalau pergi ya seluntur gitu aja, gak tahu pamitan bojone. Oh, pamit ora wajib ae kok. Oh, iku jenengan itu laki-laki tercela. Kanjeng Nabi tidak pernah begitu. Kanjeng Nabi itu kemanapun pamit sama istrinya. Pernah sekali waktu gak pamit wong. Ya, Kanjeng Nabi itu gak pamitnya itu kan yo bukan kok perbuatan buruk. Malam-malam pas beliau di dalamnya Sayyidah Aisyah, pas gilirannya Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi keluar ke makam, ke Baqi, ziarah malam-malam. Kanjeng Nabi ziarah. Sayyidah Aisyah goleki orang ini, goleki dicari. Sayyidah Aisyah pirsa dicari. Zaman semono urung ana listrik, ya bayangno dari dalamnya ya makamnya Kanjeng Nabi itu. Makamnya Kanjeng Nabi itu dalamnya Sayyidah Aisyah. Sampeyan bayangkan ini napa niki raudhah, niki makam gitu jejer to. Niki raudhah, niki pengimaman, niki makame Sayyidah Kanjeng Nabi. Niki dalamnya Sayyidah Aisyah niki. Ya, sampingnya raudhah. Nah, Baqi di mana? Baqi di sini, makam Baqi. Karena ini pelebaran masjid sampai sini. Ini Baqi di sini. Oh, luas makam Baqi sampai ke sana. Dalamnya Sayyidina Umar di sebelah sana. Dalamnya Sayyidina Abu Bakar di sini. Dalamnya di sini. Dalamnya Sayyidina Ali di sini. Dalamnya Sayyidina Utsman di sini. Sebelah sini agak jauh. Yang paling jauh Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi ketika keluar mboten pamit Sayyidah Aisyah itu untuk tambah grok-grok nawa aja bengong koyo njaluk rabi neh. Kanjeng Nabi ketika mboten pamit itu maksudnya untuk menunjukkan ora pamite wong lanang dhateng istrine itu hukumnya boleh. Namun ngoten mawon. Karena Nabi itu shahibus syariat, maka harus ada prakteknya. Itu bukan perbuatan tercela, bukan. Hanya untuk menunjukkan kepada umatnya bahwa yang jaler medal itu ora wajib pamit, tapi apike tetep pamit, ngoten lho, paham nggih? Wong wayah wae ora wajib kandha, ora wajib pamit. Mane pamit ora sida wayah. Lah ngoten gitu. Tapi tetep apike kene ape wayah kudu pamit. Paham nggih? Lho Kanjeng Nabi niku wayah yo pirsa istri-istrine pirsa kabeh. Pirsa. Tapi kan ora pamit untuk menunjukkan bahwa nek wayah ora wajib pamit, tapi atine pamit karena kita memasukkan keluarga baru. Nek ujug-ujug mboten pamit iku ana masalah. Sama dengan lebih baik masalah itu bendol ning ngarep tapi mulus di depan. Di belakang daripada ning ngarep mulus suwe-suwe konangan akhirnya jadi masalah, merasa dikia. Nah, carane ngoten ape wayo tak warai. Jenengan ora usah takok kaya wis pengalaman, ora nganti wani nek jadi. Amma ridho zaujaini, anapun tai ridho ni suami istri, bima kelan perkawis yufriduhu kang netepake sapa qadi hu ing ma
Falaistaratu mongko ora disyaratno apa ridho zaujain. Kalau sudah ketentuan hakim, mahar itu pantasnya di Kabupaten Tuban, standar minimal mahar di Kabupaten Tuban nek ape kawin oleh wong wedok Tuban, maharnya 2 juta. Orang protes kalau sudah ketetapan hakim. Jadi idealnya memang harus ada ukuran mahar, misil itu penting. Standar minimal. Wong UMR ditentukan kok. Gitu. UMR kan beda-beda gitu. Tiap kabupaten. Tuban itu termasuk ya lumayan dhuwur tapi ya enggak tertinggi. Yang paling tinggi mana? Sidoarjo ya. Kayaknya Sidoarjo. Surabaya kalah di Sidoarjo. Sidoarjo, Surabaya, Gresik itu termasuk tinggi. Kalau Tuban itu ya menengah lah. Menengah. Yang mungkin yang paling rendah itu ya diantaranya Pacitan, kemudian Lumajang, Banyuwangi itu agak di bawah Tuban. Tuban termasuk tinggi. Berarti wong Tuban direken suge-suge. Terutama ada kampung kaya baru ini. Wah itu Pajiro tinggu ngarit toh. Nyedeno wong umur geneng iki. Ya ono umur geneng iki. Masyaallah rawani aku karo umur geneng. Budal ngaji niki yo nggo glangsing isine dhuwit. Wah nyedek. Umur geneng dilawan seganyaran iki. Awyat khula atau dukhul. Maksudnya dukhul itu jima. Sopo zauj biak lan zaujah. Jadi ukuran pertama tadi nopo wau ditentukan. Jadi langkah pertama ditentukan. Besar kecilnya mahar kalau belum disebut di akad. Yang kedua, bila suami sudah dukhul, artinya wis hubungan suami istri, maka fayajibu mongko wajib mahrul misli apa mahar misil. Jadi nek wis kadung hubungan badan suami istri, maka meskipun tadi akad tidak menyebut mahar, saat ini suami wajib membayar mahar. Ini kaul yang kuat ini. Walaisa lan ora ana li aqall lisodaki iku kedue minimale mas kawin, walali aksari lan ora kedue maksimale mas kawin, haddun apa wates. Mahar itu besar kecilnya, standar minimal dan standar maksimal tidak ada batasan. Nah, nek mbatesi iku padha karo kurang gawean. Tapi kula ki ambak niku ya sepakat nek diwatesi batas minimal dan batas maksimal. Cuman boleh saja seandainya ada orang memberi mahal di bawah minimal dan di atas maksimal. Tapi itu kan enggak boleh saja kan? Kayak UMR itu kan ngoten kan? UMR Tuban misalnya itu 2.250.000. Tapi masih banyak enggak orang memberi gaji hanya 1 juta, hanya 1,5 juta kan banyak kan? Apa itu pelanggaran hukum? Tidak. Atau gajinya malah lebih dari itu. Wah, dikasih gaji 5 juta, 10 juta. Ada enggak? Banyak juga. Nah, itu sama dengan mahar itu begitu. Nah, batasan minimal dan maksimal itu hanya ngancer-nganceri mawon. Kersane memudahkan yang butuh standar. Bagi yang sudah beyond, sudah melewati standar, ya monggo. Melewati standar karena kaya raya, ya kasih lebih banyak. Melewati standar karena dia miskin dan papa, ya kasih di bawah standar. Kan ngoten mawon to? Wa yajujulan menang opan yata zawajah. Yen to rabi sapa zaujah ing zaujah. Ala manfaatin ing atase mahar manfaat. Maklumatin kang dikawruhi. Maksudnya ngene. Kita boleh kawin, menikah
mahare iku manfaat. Kunikahkan kamu dengan anak saya yang aku jadi walinya dengan mahar kue macul 8 tahun ning nggonku ora tak bayar. Oh, misale iku jenenge manfaate macul. Manfaate gunane di mantu kongkon macul misale. Utawa kue tak pek mantu tak nikahkan dengan anakku dengan mahar kue kudu mulang ngaji anakku mergo anakku durung iso ngaji. Ngono ku ya oleh. Apa nih? Banyaklah manfaat itu. Manfaat ini, mahar manfaat ini itu juga dilakukan oleh Nabi Musa ketika menikahi istrinya. Itu siapa itu istrinya namanya? Sofro apa siapa itu namanya? Ya, putrinya Kanjeng Nabi. Nabi siapa? Su'aib. Itu Nabi Musa itu maharnya apa? Angon wedhus selama 8 tahun tuh. Oh, Nabi Musa wae mahar manfaatin maklu mate. Jadi jenengan aja sampai ora wani rabi mergo urung duwe mahar, aja sampai. Bisa disiasati. Nah, mungkin karena calon mertuane jenengan itu sapine akeh, terus mahar angon sapi 3 tahun. Oh, misalnya ngono. Dengan mahar mertuane sawayombo, dengan mahar napa macul 3 tahun. Masya Allah. Iki mantu tenan, mantu apian iki. Nah, aku alhamdulillah di mertua kok ora di sawah. Di sawah aku ya kon macul ae. Wis ireng kon macul tambah ireng pindah. Wayas kutu lan gugur apa mahar bitolaki keliru. Wayas kutu lan gugur bitolaki kelawan sebab pegatan qabla dukhuli ing dalem sadurunge jima biya kelan jaujah nisful mahri apa separone mahar. Jadi umpamane jenengan mau wis tak terangno, nek ana suami istri setelah menikah kok langsung cerai, durung sampai kumpul, iku mahar tidak wajib dibayarkan. Tapi nek wis kadung kumpul, mahar wajib dibayarkan. Penuh, meskipun mok sepisan jimae. Mulane yo nek iso aja pegatan sik. Dirasakno sik sak kapoke. Ini penting. Rumiyin niku wonten sahabat estri ya. Nggih mboten sahabat estri niki rondo. Terus rapi. Rondo rapi oleh dudo. Terus baru jima pertama, baru sekali, wah nggak kuat ya. Si rondo ini wadul karo Kanjeng Nabi, nun sewu Kanjeng Nabi. Bojo kula niku sing sakniki niku napa niku bahasane nganggo istilah napa. Burungnya itu manuke Bruno niku tuwilik. Brunone niku tuwilik. Ora krasa. Niku terus pundi Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi takon. Lah piye awakmu pengen balik karo sing dhisik ta? Nggih Kanjeng Nabi. Mergo sing dhisik menawa gedhe menawa. Terus Kanjeng Nabi, saya ojo kesusu. Terus Tazub usailatahu wa yazub usailataki. Rasakan dulu madunya, biar dia juga merasakan madu.
Jangan kesusu berkesimpulan. Rasa nose. Mergo kadang-kadang cilik cendah tapi kuat. Oh, kadang-kadang gede tapi ora patek kuat. Jenengan bayangno saiki ya. Kanjeng Nabi kok yo ngopeni sahabat istri yang bertanya soal sangat pribadi sekali, soal ranjang. Iku cara mbok omongno terbuka ngono lah ana sing wong kok sarune ngono. Apa meneh sing ngraseneng karo Kanjeng Nabi. Gitu. Sampeyan bayangkan. Tapi Kanjeng Nabi dengan sabar ngopeni. Wahai sahabatku, seorang perempuan ini, ojo kesusu kecerai. Ya tidak apa-apa kalau kamu mau kembali suami yang dulu, tapi ojo sik, ojo di rasa no madunya, biar dia juga merasakan madu. Seringkali itu suami istri itu kesusu mengambil keputusan, gegabah di dalam menentukan pilihan hidupnya, sehingga akhirnya menyesal setelah kejadian bercerai. Baik perempuan maupun laki-laki. Mulanya hati-hati saestu kula suwun, dalam rumah tangga itu memang luar biasa. Rumah tangga itu adalah madrasah. Rumah tangga itu adalah perguruan tinggi paling hebat. Di dalam rumah tangga banyak sekali pelajaran. Pelajaran bagi suami, pelajaran bagi istri, pelajaran bagi anak, dan pelajaran bagi generasi umatnya Kanjeng Nabi. Tentang berbagai hal. Tentang ekonomi ya ada, tentang pendidikan ya ada, tentang kepemimpinan ya ada, tentang nafsu juga ada, tentang manajemen, tentang macam-macam di dalam rumah tangga. Mulane nek ana wong kok rumah tangga tanpa bekal ilmu pengetahuan itu aneh itu. Aneh saya sebut. Aneh bin ajaib. Oleh karena itu siapapun yang mau berumah tangga, persiapkan dirinya memasuki gerbang perguruan tinggi. Jadi hakikatnya itu adalah sedang memasuki gerbang apa? Gerbang fakultas rumah tangga. Kersane betul-betul apa? Betul-betul rumah tangganya ini melahirkan generasi yang istimewa. Belum tentu modal ijazah pendidikan tinggi itu mencukupi untuk berumah tangga, belum tentu. Karena bisa jadi ada orang yang nggak pernah sekolah sekalipun itu ternyata berhasil membangun rumah tangga yang bagus dan menelurkan generasi yang top. Yang hebat-hebat itu ada itu yang di mana itu sempat viral kemarin tuh. Ya, ada seorang perempuan yang anaknya itu kalau nggak salah itu 13 anaknya itu. Anaknya 13. Oh, itu profesor semua hampir semua. Ada yang dokter, ada yang arsitek, ada yang psikolog, ada yang ekonom, ada yang, dan itu rata-rata hafal Quran. Anak-anaknya hafal Quran semua, yang profesor-profesor itu. Padahal ibunya itu tidak pernah sekolah SMP, hanya SD. Aneh nggak Bu? Aneh. Karena ibunya berhasil memasuki gerbang sekolah yang namanya rumah tangga. Jadi rumah tangga itu sebenarnya sekolah. Kita belajar menahan nafsu dan lain sebagainya. Kuncinya 3. Kalau ingin rumah tangganya mulia, ya, kuncinya 3. 1, harus punya rintisan yang memberi manfaat banyak orang. Bahasa sorofe mutaaddi. Jenengan nek nyekolahno anake niati kanggo ngurip-urip agamane Kanjeng Nabi. Iku jenenge mutaaddi.
bangun masjid, bangun madrasah, iku jenenge mutaaddi. Jenengan jangan egois, hanya mikir dirinya sendiri. Waktunya jangan habis hanya untuk golek mangan kanggo mangan, golek mangan kanggo mangan, ngono tok. Ora beda titik. Mula mulai saiki kuncine telu cekel. Nomor 1 kudu duwe rintisan sing mutaaddi. Sing manfaate iso kanggo wong liya. Jenengan jangan sampai tidak punya itu. Harus punya kegiatan yang ada manfaatnya untuk orang lain. Entah itu ikut bangun musola, bangun masjid, bangun madrasah, ikut bangun ini itu, termasuk mempersiapkan kader-kader untuk mengisi masjid, mengisi madrasah, mengisi ini itu. Nomor 2, wong rumah tangga itu kudu duwe maisha, duwe pekerjaan. Wis mergawe apa ae sepenting halal. Angger jenengan di pekerjaan, di maisha, insya Allah berkah. Ojo sampai orang di penggawean. Penggawean apa ae? Cara Bang Haji Roma Irama kan dari penjual koran sampai menjual kehormatan. Iya. Itu pokoknya 1001 macam pekerjaan. Itu artinya untuk bukan kok pekerjaan itu hanya 1001. Itu untuk menceritakan kalau pekerjaan itu banyak sekali, tidak terbatas. Apalagi sekarang era digital ini, orang itu bisa kaya rayanya dengan bermain HP, gitu. Sampai Ron Nursugi ya, yang di YouTube itu loh, yang katanya pengajian itu, tapi tidak ada ngajinya kan, isinya misuh menjelek-jelekan ini, itu konten itu hasilnya miliaran dia per bulan itu. Memang ada konten begitu itu. Jadi pekerjaannya itu yang misuh itu meskipun katanya tidak diamplop. Yo amplop mau piro? Kecil itu, terlalu kecil. Yang besar ya dari kontennya itu. Jadi zaman saiki itu luar biasa. Termasuk gawe konten permainan anak-anak yang mendidik. Itu juga saya lihat itu rata-rata itu sudah subscribe-nya itu jutaan itu rata-rata itu. Padahal hanya mainan truk-trukan untuk mobil-mobilan gitu, terus tabrakan, terus mungkin di proyek dan ini itu luar biasa konten itu. Jadi saiki nek mergawe sing model ngarit, model itu sampai buke ora ape sugih. Angel iku. Sampai buke. Zaman saiki nggih. Nomor 2 niku nggih, napa mau? Maisa. Nomor 3 dadi wong iku iso ngempet alias sabar. Nek kapan 3 niki kok kita pegangi, insyaallah mulya, rumah tanggane nggih tentrem. Nggih, tentrem aja sampai 3 iki ora ono, 3 itu dicekeli. Bon, saya kira itu. Monggo nek badhe tanglet. Kalau ada yang tanya, enggak ada ya. Oh, tanya. Monggo. Oh iya. Si wanitanya. Jadi mahar itu pintu pertama. Pintu pertama haknya perempuan. Haknya calon istri, haknya istri. Termasuk nafkah. Nanti setelah itu kan nafkah kan. Nafkah. Jadi mestinya dalam Islam itu perempuan itu sangat terhormat banget. Sangat terhormat. Mulai dari nafkah, mahar. Nafkah itu ya meliputi kebutuhan sandang, pangan, papan itu. Yang dimaksud papan itu rumah, itu bukan berarti hak milik, bukan. Tapi tempat tinggal yang dimaksud itu. Selama dia menjadi istri, dia punya hak untuk tinggal di rumah itu.
Kemudian kalau terjadi cerai bagaimana? Selama masa talak rojai, dia masih punya hak tinggal di situ. Atau kalau ditalak bain padahal dia sedang hamil, dia masih punya hak tinggal di rumah suaminya sampai dia melahirkan. Itu kalau rumah itu hanya sebatas tempat tinggal saja, bukan hak milik. Seandainya suaminya, karena suaminya apian, dikasih rumah, nah itu tambah ape. Tapi yang wajib hanya memberi tempat tinggal, bukan memberi rumah. Kalau makanan, ya memberi makanan, kebutuhan makan, kebutuhan sandang. Ya sesuai besar kecilnya, sesuai kondisi suaminya. Kemudian masak itu bukan kewajiban istri. Iki ana ibu-ibu krungu terus esok mau masak ya jadi gawe tenanan ya. Masak itu bukan kewajiban istri. Umbah-umbah apa maneh ora kewajibane istri. Bahkan menyusui anak pun juga bukan kewajiban istri. Karena itulah ketika Sayyidina Umar dimarahin, dipisu, didukani istrinya, Sayyidina Umar menang. Kan pernah ada cerita gitu kan? Itu ada hadisnya itu, hadisnya Sahih itu. Ada seorang sahabat bar tukaran gegeran karo bojone, sing lanang mau bar dipisui, ditukari sing wedok. Di bojo kok galak ora karuan. Pokoke ora nrima. Dekne ape ning gone Sayyidina Umar ape wadul. Aku di bojo kok galak niki apa perlu dijolno sapi apa piye ngono. Anggite bareng nyampe ning gone Sayyidina Umar. Dhe ape muni assalamualaikum ape muni angge ngono tok. Krungu istrine Sayyidina Umar marah, Sayyidina Umar pisui gak karuan. Ibaratene Sayyidina Umar dilungguhno ning ngarepe ngene tuting-tuting diceramai umur tentang reno-reno. Ya maklum Sayyidina Umar khalifah kan kesibukannya banyak gitu. Dan khalifah dulu itu gak digaji kayak sekarang presiden. Apalagi Kanjeng Nabi malah tambah rano. Sayyidina Abu Bakar saat ini dilantik, besok pagi mari sholat subuh wiritan bakul ning pasar. Kulaan wedhus. Blanting wedhus Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar sampai bingung. Jenengan niku khalifah pun boten pantes, blantian wedhus iku saru. Akhirnya Sayyidina Umar punya ide, wah kalau gitu negara ini harus punya kas negara. Untuk apa? Untuk gaji. Nah, supaya kas itu sumbernya kondi. Wah harus ada pajak. Pasar-pasar, bakul-bakul kudu ono retribusi. Kanggo kas negara, termasuk macam-macam. Itu Sayyidina Abu Bakar gak kersa nampa. Lah urip model ngene iki wektu wis entek dienggo berjuang, kira-kira duwe kaya apa? Lah ya ora duwe kaya to. Milane Sayyidina Umar didukani bojone. Ya wajar wong wedok iku kan sing roh lek. Genuke iki iso ana berase apa ora, sing roh kan wong wedok. Wong lanang ku meroi mangan ngono wae lho. Apa meneh wong saiki. Mulane sebenarnya kita ini kaum laki-laki ini sebenarnya dosa kita itu terlalu besar terhadap istri-istri kita. Bedino dikeloni. Nek ora dituruti ngamuk. Ngono iso-iso ora digawene kopi diamuk kok bojone. Mulane Sayyidina Umar iku ketika didukani mender. Bareng ngono tamune mau balik. Sak kelerapan Sayyidina Umar pirsa. Lho. Piye ana apa? Nyuwun sewu, kula wau badhe matur tapi kula dugi ngriki tibake masalahe padha mboten. Tibake masalahe padha. Nggih pun kula mboten usah matur. Cuman kula badhe tanglet ngeten. Jenengan wau diceramai bunyaine kok mendel mawon. Munggo ngono kenging napa?
Kok ngoten? Terus Sayyidina Umar cerita, ngene lho ya. Bojoku ku keselen. Esuk umbah-umbah, berumbah-umbah gawe sarapan, gawekno kopi, ngemi anake, ngopeni pendidikane segala macam. Iku kabeh ora ana kewajibane dhek. Iku mestine kewajibanku. Kabeh dhek sing nglakoni. Lah aku diseneni mok ngono wae yo. Trimo karek modal sabar tok wis tak rungokne lho. Ayo saiki wis sadar, kok nek tok omah do njaluk sepuro karo bojomu. Ya tak kandhani. Iki nek melok ngaji ya tewek iki. Tapi ibu-ibu jenengan aja kapok masakno. Iku mono ibadah, malah jare Anwar Zaid. Ngumbahno sempak sepisan. Ganjarane padha karo kaji. Ora ana dalile iku. Tapi aku tahu krungu Anwar Zaid ceramah ngono. Ngumbahno sempake bojone sepisan padha karo kaji sepisan. Lah nek ngumbahno tiap hari lah ya kaji tiap hari. Iku lho model opo. Ora ana dalile iku. Tapi intine maksudnya ngene, maksudnya seorang istri itu tiap hari itu pahalanya besar. Ngopeni anak-anak ya Allah luar biasa. Mulane tradisi Arab niku, termasuk Kanjeng Nabi Kiamban niku sejak kecil lah yang menyusui mboten Bunyai Siti Aminah loh. Ya Bunyai Siti Aminah sempat menyusui lah beberapa bulan atau mungkin beberapa. Tapi salah satunya adalah Suwaibah. Suwaibah itu budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab, yang memang dikhususkan untuk menyusui dan merawat sinten Kanjeng Nabi Alit ini. Setelah itu kemudian Khalimatus Sa'diyah gitu. Nah, sampai usia usia balita gitu. Jadi bukan ibunya, dan itu biayanya dari mana? Karena raumone sampun wafat, biayanya dari mbahnya. Pertama dari mbahnya, kemudian dari pamannya, kan ngoten. Ya seperti itu. Kita itu ngaku gak ngaku, kula jenengan iki wajahe batu wis ketara lho. Banyak sekali dosa-dosa kita terhadap istri-istri kita. Ngono kok mentolo, wayok kok isih jelinek gitu lho ya. Kebangetan kajimu ati. Mbok yo kondo pamit sing genah. Ngono kuwi sing ngunggahno, kondo ya ra sida. Ora sida. Wah, keringanon. Iya kita wayahe perlu dibantu. Nggih, monggo. Kira-kira seperti itu, nggih. Jadi itu haknya istri. Mahar nafkah haknya istri. Butuh nyuwun diparingi pinten, tapi tidak boleh melebihi kemampuan suaminya. Sebab kalau melebihi kemampuannya itu penyiksaan. Penyiksaan. Iso-iso bojone mati kok. Malah repot dadi rondo gitu. Repot. Tapi yang paling sae wong omah-omah itu pancen saling pengertian, saling menyayangi, saling pengertian dan seterusnya. Monggo. Setelah kita bayar mahar, apakah itu bisa dinikmati kembali sama suami istri atau di mahar itu dikasihkan orang tua sama istri? Ya. Mahar itu haknya istri. Setelah dibayarkan kepada istri, maka itu miliknya istri, bukan milik suami, bukan milik ayahnya, tapi miliknya istri, berapapun besar kecilnya. Nah, kula diparingi jajah guru kula, Yai kula, Mbah Yai Maimun. Iki nek jenengan purun ngamal insyaallah berkah. Yai ku dawuh, beliau ora ana dasare tadi. Beliau ya dawuh nek ora ana dasare. Iki ilmu titenjung. Tapi jajal amalno. Barokah gede. Ganti urung tak umbi lho padahal. Wah. Masyaallah. Oh, ngaten. Masyaallah. Beliau dawuh ngeten. Mahar iku nek
digawe mergawe, gawe modal mergawe, baru kayu gede. Terus bojoku diceluk. Lele ngandani yai, lengai ijazah kok dilalai iku wis kelewat rada suwe. Maksudnya kok umpama aku dikandani dijajahi sadurunge nikah, kan aku siap-siap. Gitu. Kula niku dikandani niku kira-kira wong kula nikah cuma dilahir gitu. Leku sowan niku leku sowan niku badhe Idul Fitri. Idul Fitri. Mantun Idul Fitri kula wangsul ten Jepara. Terus kula mampir sik ning sawah. Iku didhawuhi ngono. Didhawuhi bojoku ya diceluk. Ini neng sini. Maharmu nakno bojo. Iki ora ana dalile. Ben dinggo modal mergawe. Mergo mahar iku nek dinggo modal mergawe barokahe gedhe. Ora ana dasare, ora ana dalile, ora usah goleki dalile. Iki ngilmu titek, ilmu yai ngono. Ngilmu titek. Tak jaluk ikhlas. Aku tak batin. Oleh tungi mahar mau 20.000. Modalnya kan kecilin 20.000. Mergo ceritane, itu cerita ya dadine ya. Gak apa-apa ya. Ceritane niku kula niku buta tentang Tuban karena ndak pernah singgah ten Tuban. Kula paling lewat numpak bis ngoten mawon, keng Malang atau Surabaya numpak bis. Jadi ndak pernah singgah Tuban. Waktu badhe nikah niku calon istri saya kan tak telepon. Tak telepon, tak takoki nyuwun mahar napa. Oh, guaya ngono. Ora mudeng tradisine Jawa Timuran iku piye? Nyuwun mahar napa? Anu Mbak. Boten kula boten. Ya santri kan ngoten no sukan. Duka nek bapak, akhirnya diaturke bapake. Di bapake mertuamu iku. Nggih badhe matur sekedhik aku yo wancen wis kulino kendel nggih piye. Aku niku nggih ngapunten kula badhe tanggel. Nyuwun mahar napa? Guaya tak pikir-pikir. Padahal ku nggo nyuwun mahar ditentokno 2 juta ngono wae. Aku wis bingung aku. Wong bocah santri ora tau mergawe, mulai isih ning pondok, lah katik gaya. Nyuwun mahar napa? Mulai pletil. Pletil. Kira-kira dadak muni nyuwun mahar Honda Jazz. Waduh, stres aku. Nah, waktu niku baik anaknya maupun bapaknya sama-sama tidak nyuwun mahar. Pikiranku santri, biasa basul masail, berarti gratis. Ngono begitu. Berarti ora usah tak kei mahar. Ya ora siap kula. Bareng nyampe di acara akad nikah, wong ora siap aku. Kula niku untunge disangoni kakakku. Duit 20.000-an anyar-anyar. 200.000. Yo iku tok duweku. Duweku tok 200.000. Tak adai dompet. Bareng nyampe sono sing badhe ngakatke Mbah Kim Pondok Mus. Mare pinten kuwi? Aku jawab mboten nyuwun lari. Iki coba tiru. Jenengan nek duwe anak ngene iki perlu dijewer iki. Tenan ngisi-isini wong. Tapi waktu iku aku kok ora isin. Pancen jan katrok tenan. Tapi nek tak eling-eling aku isin. Nang ngene kok diceritakno ngisi-isini wong tenan. Nah, aku terus dijiwit kakakku misana. Jenenge Kak Jen waktu itu DPR PKB. Aku dijiwit. Lho ora njaluk ya tetep dikeki lho. Akhire tak bokakno dompet 200.000 mau tak jipukno sito. Tak jipukno sito. Lah, mergo aku mikir ngene, lah engko bar akad nikah aku kan yo butuh sangu. Nggih to? Lah engko kan pengiringe do mulih, aku kan ditinggal ngene to yo. Lah aku nek ora sangu terpiye? Aku mikir aku ora ndek sangu terus piye? Cara-cara. Akhire 20.000 tak nggih niki
20.000. Asli. Itu ternyata tertulis ya. Tertulis ten nopo? Ten buku nikah. Wah, itu memalukan sekali. Iku sampai anak putuku dorong ngisi di sini wong. Ya Allah. Lah iku dilalah niku kula niku didhawuhi yai diparingi ijazah nek mergawe omah-omah kok sing istri ikhlas maringke mayite mahare kangge modal mergawe ku barokahe gedhe. Ora ana dalile iki ngilmu piten. Aku nek ceramah nganten iku sering tak critakno bab iki. Tapi aku ora wani crita 20.000 astana. Maksudku aku ape motivasi kuwe nek do kawin iku mahare sing rada memper ngono lho. Lah engko sing wedok ya tak kon ikhlas ngenakno dinakno. Tak nyomas tak paringi modal. Oh ngono lho, tak kei modal ben iso mergawe. Nah aku yo disengen 20.000 iku modal opo. Akhire tak nggo kulaan semongko. Lho saestu kulaan semongko kula semua pedan ning pasar Tuban kulak semongko. Terus diiris-iris karo bojoku terus didol ning gone santri. Suwe-suwe dadi dhuwit kok ternyata itu. 20.000 aja kondo-kondo lho ya. Bagus. Jadi haknya istri. Intine ngoten. Tapi istri karena wek-weke dhewe kan yo oleh to dinakno to. Nah, tapi ora ana dalile. Ngoten ya ora usah takok dalil ya. Dalil. Wis nganggo cangkem elek mawon ya. Mon. Tesih wonten? Biasanya sugih waras iki kok kritis iki apa duwe entek apa piye le? Sari boleh ikhlas kok. Oh, boleh ikhlas. Ora dosa kita. Waduh, iki. 20.000 saking ikhlase iki. Ya Allah, Masya Allah. Berarti bojoku iku wong apik tenan nggih. 20 kok ya gelem ngono. Lho ngoten niku. Malah mboten namung niku tok. Biasane nek nalika lamaran niku lek wonten tukar cincin nggih. Nek kula mboten tukar cincin wong aku ora ndek wong santri katrok mau. Tapi kali ibu kula niku di calon bojo kula ditumbasno kalung, tumbasno gelang, tumbasno berhubung berjajah yai tak jalu kabeh. Ini doli kabeh wae. Ngerti ya. Jadi kenakalan aku itu, tapi apian. Nakalan tapi apik maksudnya itu. Masya Allah. Tasih wonten? Cukup? Al-Fatihah. Iya kan Alhamdulillah, iya kan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma inna nas'aluka ya Allah an taj'alana min ibadika as-salihin was-salihat wa an taj'alana min ibadika as-siddiqin was-siddiqat wa an taj'alana min ibadika al-muslimin wal-muslimat wa an taj'alana min ibadika alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana zidna ilman nafi'an warzuqna fahman amin ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.